guys. Ki apa nyekel pitik kekayaane Pak Jabrik mau dihabiskan. Lah wong apa? Baje mari telek tok e. Jadi kita nak. Patene iki. Sik delok dhisik. Sik ta Pak tak delok dhisik. Kremi mbok. Saun nono ki iso. Melok-melok matane ngono kok. Ya, Pak. Kowe iki mindik-mindik, Pin. Pin lawak kono pateni. Ketok. Lho, iki ne yo melok mekan kok, Pin. Anu. Pin kok sik, Pin? Ogene maling pitik kok. Tak wenen nono. Ayo gini nono. Wis to. Kowe menang etiknya kowe saudaranya. Ayo. Wis tak. Nono ki biasane pinter nyekel e. Iki delok, baje iki delok. Telek tok. Tak tok delok. Ya kuwi kesayangane Pak Mi Pin ora iso. Mari iki yo wong sitok sampe gendre. Wong loro pitik kok angel. Nono iki ya lucu Pin. Biasane ki ndekne iki pinter nyekel. Mbah kena ngopo? Males. Males. Nggo payung apa piye? Wis gak duwe pitik berarti. Duwe, telu cilik-cilik. Cilik-cilik serang sampe berani. Walah Pin ngono ki yo golek urip dhewe kok. Hah? Adol pitik lho, Mas. Betung beras. Aku ndek mbene delok pitik mbokku nggo apa jan. Turnamen bal-balan. Kok eling ae. Iya. Pengen nolak turnamen bal ora duwe duit 50.000 mbok ya le tak cekel pitik loro. Wah, lagi ki sanyone Nono to sebrengangang. Iya. Oh, alah. Turun. Ya. Mas Nono enten. Di. No. No. Langsung duit apa diutang ya? Bagi biasane raja nyekel pitik kena apa tek mbok ngengeno. Ya iki pe butuh iki. Untuk mama. Iya tapi kan yo Wes iki bubut ae. Sesuk ya sesuk. Iki wis tak cekel. Wes. Sing ki ana. kok dikandani ya pitike. Iya. Sesuk dienggo rica-rica. Beb, Kapan? mentok duwe apa ora? Entuk tak golekno. Ya wis besok iki nabah wis. Mentoke loro pitike. Wis dibubuti ngono lho. Tanggal apa? Sesuk. Sesuk bengi iki apa dimasak? Sesuk lelekan. Sesuk lek-lekan ya. Mbah Mat lek-lekan, Mbah. Dirica-rica. Kok sing dirica-rica pira kono bebeke loro karo pitike pira enake? Pitik sitok wis joro. Wis pitik loro bebek loro meneh. Pitik loro bebek loro. Akeh aku pitik putih. Sing Jawa. Aja no. Delok mesti sing cacah mbok putih ngomong ke Jawa ya. Wis toh. Jawa kabeh. Oh bebek yo wis enek bebek ngono kok. Berarti iki mentok loro, pitik loro. Iya, terus sing bancakane pitik gudi lanang. Iya. Ora lanang. Siji. Engko sing dikelo. Papat kok telu. Lah iya kok bingung. Iki le mentok loro. Pitik. Ora sing dienggo bengi, Iya. sing dienggo awan bancaan. Jago. Loh, aku ngirim iki apa esuk bengi ngono? Lah iya sedina kuwi. Sesuk-esuk wis ngono ae. Sesuk. Sesuk-esuk. Ya, Wis sampean kirim sesuk-esuk bengine acara. Lah iya. Malam Kemis. Nganggo bengi apa? Rebu Rebo sesuk iki. Sesuk ki Rebo. dienggo bengi ya. Iya. Terus esuk ki dienggo bancaan. Oh, iso Kemis. Pesen mateng mau piye? Sesuk nganggo bengi. Lah ngetermine aku ayo esuk lah kabeh. Ngono. Iya lah. Lah aku kok ngeteri bengi mau esuk mau bakal mateng. Iya. Terus sing pitike abang ki telu apa papat karek kowe.
Iki sik Alah bal dikelot meneh. dipangan ku lho. Wis sing mbok sayur kuwi telu pitik abang. Jago gede siji. Iya. Mentok loro. Pitik Pitik loro. Jawa loro. Mentok ambek pitik dirica kabeh. Heeh. Terus sing apa mau? Pitik abange limo. Akeh mana? Piro? Gitu. Papat. Catet. Iki nek makan yo gendeng. Yo bingung. Ngomong Lagi bagi. Iki ora dicekel. Lagi. Anjing ini derek, Mbak. Sepuh. Melek-melek. iki mbok dol aku. Heeh. 100. Aku enggak dipira ngono lho. Heeh. Santai. Aku kata arep bingung. Baleni nembok kowe, Mbok. Omongan nah ngomong ratu kuwe. BPE loro, bener. Ya wis ya. Loro. Sorong. Jobu HP-ne suwi sik. Sesuk sampean diricekan 500. Aki to? Wis to Kak ram ya sesuk. Walah. Mamat e melok kok. 500 iku. Lho, awete. Sik, Lek. Sing nggo rica-rica kuwi loro. Jawa Rica 2. Bebek loro. Mentok to ya. Yo bebek pementok arek kowe. Mentok loro. Terus sing dienggo kelo mau cacah ki wong akeh Sayur anakku. ki pitik abang to. Papat. Ayam merah. Terus jagone sing Jago, dienggo iya. panggang siji. Di. Wis, Hmm. masak ngono bae. Wis, Lek? Heeh. Pas. Wis. Sesuk ini. Heeh, ini aku gak sah bulan baleni. Gak, wes ora. Iki aku telepon video call. Dunia aku sampai Isone kuwi. dugek aku. Isone kuwi. Heh? Isone kuwi. Yo telepon Mbak Alina ning pesan kan iso. Ora iso. HP-ne apa gak iso? Wonge. Ya yo Ora aku HP-ne. isin-isin wong aku. Apa wedi nek kowe pas kawin? Ora, nah, cara menjagani. Lah aku mbok ning kene blojet pijet yo. Video call tak tolak aja mesone telepon. Ora ngudengi no. Ora mudeng. Buta iki gambare video yo video tutul ngono. Kok nggo rai dhewe ya. Wes. Kok video call. Makasih Mas ya. Wis ngono ae. Kok ki mau ganda mau ngomong pas aku. Biasanya ini bianter ya, sini kolam. Wes, lek kemis. Saman. Budget lek tok iki jadi iki tak seweneni, guys. Tapi yo pancen yo nek gak aku ki yo nek terima Mas Nono yo. Ngono iki nek kok sitok tok. Lah ngene kan lanang ape tinggo panggangan ngono mikire ngono. Lek panggangan suwen. Lah iya. Mau panggangan butuh pitik lek njaluk dheke yo. Gampang. Iki pancen kok pitene ak duwe nek Apa? pitik. Pak iki yo ngono kuwi. Tapi iki Pak iki pancen garis, Mbok. Ngopeni iki mbok sepiro yo dadi yo. Pitik oleh nemok zamane Pak mulai ke penjara kalau, guys. Ki sesoro yo. Pitik apa jenenge, Mbok? Alah pitik temokan ku lho ya. Pitik gandeng ning omah keri niku lho sitok. Bogone sapa ora arep. Bogone sapa? Dikei lampu pake, terus dikei nganu. Ya dadi gagi ya. Iya. Wes terke iki tak pateni sini. Teng lho. Oke lho. Wis sesuk kono tak kei lampu to. Terus aku kalek arepane kono. Enak. Nang gerdu gitu. Gedung delok le. Yes. Kayak gedungnya kan di sebelah kono kan harus pakai lampu. Gua pakai lampu. Kalau ada proses. Iya, Pak. Tapi itu mobil ini iso ya arek enggak mobil. Gam. Kayak kabeh lho, ini tak dono karyawan. Macam meja lho. Iki pitik sitok lho, guys ya. Pindah rono, pindah rene ngono ta. Senengan. Andari kok. Embah. Iki mah tidak lembur kenapa? Wah, ini dikandani barangnya teko kabeh. Iki awake sudah kesel. Kesel? Kopi iki malah awake gering kok. Loro. Sing anu mbacok iki lho. Pancen yo Loro. pancen dikebut tenan saya. Julek nganu guys, golek tanggale pancen nek wong Jawa iki bukane
awake dhewe pengen ngono enggak. Kabeh iki pengen iki yo jenenge pemboro iki ndang bar ndang wis ngono kan. Tur meneh kan juga awake dhewe di pedoman tanggal dadine yo kabeh iki manut lah ngono mbok yo. Manut karo sing tanggale, karo sing duwe, karo sing konone piring ngono kan. Nek kene iki sak piro-piro ae yo digarap yo sekono ngono mbok yo. Sepenting kan ada progrese. Penting kan kita juga wis bayar juga. Ngono to ya. Progres itu mak terima kuwi lho Pin, sing penting penuwun, aku penuwun. Dinakno kuwi ae lho Mas. Lho kula cepet iki saged mak menawa. Pun mboten usah. Ya nek iso cepet apa jenenge iso ya sok mben muga-muga ae muga-muga bodo nek wis dadi syukur-syukur mah kena nggo badan iki kene kowe ya ora. Wah, iya nih kena gua apa ae lho. Lah ya poso terutama kena dienggo apa jenenge jemah berkah ngono kan sesuk. Tas cilik wong tuwa sing gelem mak meneng kene. Pancen yo gawene pendopo iki karena memang yo dilain keinginane mae juga mae mbek pake dilain ku yo juga dienggo anak-anake wae. Iya. Kaya grupe bojomu yo akeh. Kaya kowe yo akeh. Kadang nek udan iki aku bingung ki mikir. Nek wis gawe nang kono nek glesan ape mbok glesan nang kono saman sudah panggon kan. Sepenak. Matan medun kene iki udan kecepean iki aku yo. Walah yo sapan aku iso gawekno panggonan sing iso nyaman. Nek nang kono ki yo ora ngarah ndek ora. Kono sapa kono nyamuke akeh kok aku tau rono nyamuke kok ngono. Ya terima kasih Lek Damis sudah dibuatkan tempat sing nyaman gitu. Lah engko nek nenggone Mas Arifin nang kono rame. Omahku iki sempit yo. Pamane dienggo ngonten wang-wang. Yo wang-wang juga kono ki kok. Lah nek nang kene iki digawekno kuwi wis arep boyak ape kelekaran ape jungkir walik ape apa wis pokoke arep boyak aku ki gawekno cah-cah ngono kuwi lho nggih. Oh kadang sok ben Arifin sapa ngerti dadi DPR MPR kan wis ora duwe lahan ono. Ora sangane DPR bupati lah rene. Wong kowe ora duwe pendopo bupati rene ya Pak ya. Bupati rene. Pak bupati rene kok. Pancene bupatine wonge yo ramah. Sebelum jadi bupati cek wakil rene kok. Cek wakil ya Pak ya. Niliki Rapa, anak Lek Damis ya Allah Pak Bupati terima kasih. Lah kemarin ya didolani karo Mbak Yune Jawa Tengah, Gubernur Jawa Tengah. Bu Mega kesini guys. Oh alah ya Allah, Bu Mega. Dolan sharing-sharing ngono. Sharing-sharing ngono. Ya Allah, aku didolani itu sampeyan didolani wong gede-gede Pak. Menang-menang dek ini kan ambake Pak Pak Gubernur ini. Gubernur. Iya jalan. Malah ini. Loh, Ibu itu mamanya Mas Dimas. Nggih, batene kaget. Mbok kayak gitu. Temokan ngono kan. Lah aku ki ndek kayu lah, kok Luna rungu. Kok mburi kok Luna lungu, kok ngarep kok Luna. Ya wis Meneng-meneng ki banyak, guys. Artine ki apa to gunane pendopo ku mau? Iku pendopo iku yo Mas Dimas sing bakal apa? Meresmikan. Iya tapi gawe pendopo super. Soale iki nganu, guys. Mak iki bar bangun omah, Pak ya. Bar bangun omah iki kajate kuwi gak boleh. Wong nek ora 1 tahun bangun omah meneh gak boleh. Makane iki dikajatno. Aku ngono kan. Nek nama iki jenenge apik ya bener kuwi Mbok. Wongso Seger ki apik kuwi. Kok yo kok pendopo super. Keluarga super. Yo pendopo keluarga super. Ngono ya apik. Dadi super kabeh. Tentang masyarakat ya. Ya mbok kandakno ngono ya apik pendopo wongso seger super. Ya Pak ya. Yo. Yang yo lho napa. Kan kaya apa? Wongso kemis. Tapi omongannya aku ki wis apik ngono iki lho. Wongso kemis iki nganu aku. Menyek. Lho dilalah entuk mantu tek ya kemis. Baik kemis. Baik sapa? Baik iki jenenge kemis. Masa ya Pak? Bami kemis Pak biar.
Pake Mbak Wongso ku lho. Pak Mbah Wongso jenenge lanang kowe Kemis. dok. Mulane Mbah Wongso Lanang. ki nek ngarani aku iki Kemis. Hmm. Kemis yang Kemis. Masa iya. Berarti Mbah Mi jenenge ndek mbene Kemis, Pak. Nasi Mbah Dok. Mbah Baju. Mbah Kasih. Baju. Kasih baju karo baju. Mbah Jul adik. Iki karane Pak. Kawan. Tapi wis sih. Kasih nanti mbok bayar. Pak Mbak Wongso iki wis tapi sing wedok mosok karo jeneng. Sampeyan kowe pendopo nem ora usah tuku lampu, sampeyan ditukokno mamae Kinara lampu. Mabiar-mabiar sampeyan. Ngene ndekne dhewe kok ben ngono. Nggih nem kok usah. Ya wis ngono ae, ya guys. Cuman ditunggu saja kaya kabeh-kabeh saka-saka apa kabeh ya wis teko kabeh dinteni wae. Sampeyan sesuk minggu, sesuk Kamis nek mamane dirimu pengen rene, pengen melok ya jagung-jagung ya rene ya. Ngono kan make masak ya kuwi mau paling bebek, rica-rica. Sesuk bengi. Halah kurang kok pamane nek wong akeh dituku. Langsung kok tuku sate, apa tuku bakso wis gampang. Pamane ku tengah wengi nek bakul kowe kok ayo kan kok tuku ngono akan menyiapkan. Ya. Pengen rene yo monggo ya. Ono kok ono nek kene yo kenek. Serius nek kono ning kene wong akeh. Wong kan duwe layar piring ngono. Tak seneng. Nek ning kene iki pancene ket biyen ae guys yo ket aku urung dadi YouTuber. Kene iki omahku wis panggone bocah guys. Aku jaman biyen kere kalau guys. Mbokku bukang pijet, pakku ngarit karo ngojek iki kancaku kalau guys. Kancaku sekolah iki tak usungi rene iki tak kon mangan. Lah piye omah iki adoh-adoh. Les kalau mbok, les SMP iki kancaku omah waduh adoh guys. Anak panolan, anak di podo nyepeda, jaman kono anak motor. Podo nyepeda lesu ora. Lesu. Lah kita mulai mah waduh. Ditem jek entek. Dadi bocah ning kene iki ana sekitar bocah 10 gak 15 iki padha rene kabeh. Make yo baradang, Pak iki mbok mangan purung kae. Bar ngarit kae. Paling mangan Pak yo. Wis wis entek mulai iki segane entek, guys. Wis yo kancak. Tukang usung-usung ki asine arepin iki. Kancaku ke mangan Apa iki? tak tekoki saiki lho Mbok yo Hengki Kokoh ku yo tak tekoki kuwi ndek biyen SMP dijak gini Dimas pas les kae mangan opo le. Enggak jek eling saiki jawabannya mesti jangan lumbu. Mesti eling Hengki Kokoh liya-liyane kuwabe mesti eling kancaku biyen iki. Pancen aku tukang kusungi kancaku. Komik kuwi. Komik-komik iki ndek biyen jaman ning ngarepku kamarku ngarep kalau Pak yo. Kayak ganyok turu ning nggenku lho kayak kuwi. Komik sing ndek rene iku lho, jupuk HP iku lho. Kuwi yo rene. Apa arane kuwi? Ndek ben gane turu nggenku lho kaya. Malah terkenal malah wong Pati, wong Rembang, wong Tuban. Bok omahku nggih. Lho tak kok kene. Cuman biyen. Plem iku lho, ben kok plem kene. Lah wong enek piring juga. Tah wedok ya termasuk Indah Ratih. Do memeti. Lah mobil. Mobil padha dikek ning ngarepan kono ora iso mlebu kene kae. Tanom kuwi do memeti iki di Mas Zainal. Siapa yo? Dalane iki ndek ben urung ngene, ora dibangun make mbek pake kae guys yo. Mobil-mobil urung mlebu dikek ning ngarepan kono. Aku elingi wong iki apa umroh kalau Mbok. Aku pengen umroh Mas sampean minta doa opo. Aku dikek klambi abang jaman biyen aku eling. Lina iki gawe. Lah yo Lina Bel tukokno ngono. Walah wong kek iki ora trimo nek jaman Arifin dadi YouTuber ya. Langgek Instagram. Instagram dadi bisa. YouTuber. Instagram. Moro. Lah yo bocah-bocah. Aku iki jane iki anakku iki perkara apa yo Yo kok ora. diparani wong. Yo ora. Kok angger neratan kok dijaluki foto. Kowe iki jane perkara apa ya ben kok dijaluki foto wong. Gumun aku kuwi nduk. Gumun lho nebis yo ngono. Di pasenan tak foto. Lho iki jane perkara apa dijaluki foto ora Jawa. Instagram lho. Sesuk kok Jawa. Redame sing njuk foto. Ora apa. Badhek kae. Ya wis. Iki paling Ya wis ana guys ya. Ki aku yo tak mantuk iki wis bengi. Kinara yo wis bar dolanan iki. Menengan wis ya. Aku tak mulai. Ono. Ya jek mah penting iki dintek isik ae masalah iki. Jek telu iki sampe meneh iki. Seraju. Jek meneh. Kuwi yo dadine gede guys nek pake aku percaya nek mae rapati yo aku.
Wes, ya.